Kop. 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 Stop kok kop. Gong. Aduh, sorry, Tru. Sorry jengkolmu mlacet kuwi. Nek kaya areng wangi nuthuk buta malah kowe nang kono. Ya, kapora. Ayo, ndi tunggale, mungsuh ponokawan mangsa iso menang kowe. Hop. Ngene iki malah gelis. Wae dadak perang. Tung. Kendangane wis mati wae. Golek buta. Gong, buang. Oke. Opake bagian buang ya, Truk? Ya. Aku sing mateni kowe sing buang mbek cekat-ceket le. Heeh. Biar buang gong. Oke. Woi. Buang gong, oke. Aja nganti ana sing ngurip lho, Tru. Ndak ganggu perjalanane ndara. Ha iya. Buang gong, oke. Nya. Wah, Tru. Kliwatan. Masa? Wis tak tuthuk ki. Ngapusi kowe. Nyanyangan. Truk isih gereng e, Truk. Truk galak iki, Truk. Angel dipateni, Gong. Terus yang graji ndase reng. Meneman enak ini men. Lho isih urip terus iki. Gareng ngene ndi? Kesel aku. Andang kesel ya, grajine gede banget. Abote ra jamak. Nyamat. Anak udah belanja apa. Aku bilang kalau kalian Duh, ra paham aku iki. Ngomong apa iki? Ngomong apa nengulmu melatatmu? Ngomong nanat, ngomong apa? Duh, kok teratapan. Piye dong ora kowe? Ora ya? Piye karepmu? Nyamran nyepet ya. Ora natu nyebut tak Sopo nan nyemu? Kon ngopo? Nyemat nyanyi. Kapan? Kapan nengulmu melatane? Nyanyi. Sesek Gong, iki berarti irunge anu cangkeme ketutupan irung. Aman-aman nyaman naimbang yen padha-padha ambusra mrata nyanyi. Nani mak ngiman diri kancaku mati kabeh Ratu Kusuma kok kaya pat nyanyi dengan nyanyi. Oh iki sing marah iki nek ra cetha iki. Ana nrima ngiman ning kancaku padha mblasah kaya babatan pajing ayo belan ora nganding wong ora nyanyi aku ora iso mangkel urip dhewe nek ora ono anyang-anyang ngene. Aduh. Nyokot ora itu ora.
Amin Jamrata Jamrata imbang yen kudu saiki ora mati mok nyanyi ora ngono seneni sing duwe irunge ilang ning mati iki ayo mati irunge dilangi kok ora mati ora padake rumasane adoh cilaka iki Tru ya golek buta sing antik-antik ya Agak kalau cila betul, agak jalan baju dan agak tengah mata, agak terkadang kakak. Kop. Stop kok kop. Bumi kunjang kancing langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung gajah kleke bagel kata modal ora wis jam 4 kliwat ya mak kecil-kecil rampung-rampung acik si kacau kacang kecil-kecil kuwi sapa cik Tru ana sing buta pinter nembang lho endi iki acik waduh iki tembang zaman biyen si kacau kacang kecil-kecil kuwi sapa cik sing nandur aku yo nduk yo PN kabeh yo nduk yo
aja dicoli gemak cis aku wis takon wae jenengmu sapa iki kaya apa keli kelompok keli ya kok pinter nembang Wacan Wiyoga oh mantan Wiyoga Wacan Wiyoga Begawa Yulu riwayatku ini sedari dulu jadi perhatian jadi musik kebaru hei ayo musik kebaru tak berapa airmu tak seberapa airmu kowe kok dong rap barang kowe aku buta modern Mas oh buta modern ya kancaku kabeh Jawati sapa sing wacani Mas Bagong ora kowe sadar ora itu seneng-seneng ya seneng-seneng ana watese ngono lihatlah di bawahmu pukul berapa 4:20 ayo kita teruskan lakonnya yo